Oh, ah. Oh, ah. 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 Hey, ah. Awas. Ireng anggawang langite peteng yen rina saka kaya melu bela sungkawa mring panandhange satriya panengah Pandhawa nenggih Raden Arjuna ngalumpruk datan darbe karekat kaya linala sanata bebayune kaperbawan duh kitaning galing kang kapegatake kelawan katresnane nenggih ingkang garwa Sang Bathari Dresanala sanadyan repat Panakawan Kilurah Semar Garing Petruk miwah Bagong tansah sumpang lipur mring bendara parandene tan bangkit ambirat Sang Arjuna ingkang nedheng nandhang karuna rontang-ranting busanane kumaliyang lotoking katyubeng angin aduh paran ningkang puruk kipun
Megegek ugek sadulita lae Ndara Arjuna nuwun sewu kula mboten maido dumateng awrating panandhang aboting lelampahan ning kalilan kula Semar nderek matur ingkang nami katresnan Katresnan mekaten kanugrahan saking Gusti ingkang dipun paringaken dumateng titahipun ingkang awujud uruping jiwa luhur menapa ta sebabipun manungsa kok pinaringan rasa tresna supados titah ing antawisipun jalu lan pawestri saged gesang bebrayan linambaran sucining bebuden supados saged dados lantaran tumangkare menungsa ing jagat raya nenggih lairipun jabang bayi ingkang minangka panyambunging sejarah kejawi saking menika katresnan dipun paringaken dumateng titah ing pangajab supados sedaya tumindak lan pakartine menungsa tansah linambaran rasa tresna mboten namung katresnane lanang lan wadon nanging katresnanipun manungsa kaliyan sesamining gesang welas asih rasa trenyuh guyub rukun samat sinamadan gotong royong niku sejatine woing katresnan dados menawi tiyang saged bebles anggenipun anggagapi lan pinter ngetrapaken mungguing tumindak jagat menika wontenipun namung ayem tentrem bag merga kesrambah dening lan malihipun Gus nuwun sewu katresnan menika kanugrahan saking Gusti ingkang kula lan panjenengan boten saged nampik lan milih sarta katresnan menika boten saged dipun peksa awit rasa tresna menika sipatipun suci mila katresnan menawi kangge dolanan katresnan kangge lemeran katresnan kok kangge sembranan niku mangke saged mbebayani lan bilaheni tumrap menungsa sing uripe mung dolanan rasa tresna caritane satriya linuwe kang mardi mring kautaman tan pegat mring pangestine ngesti hayuning kayun Kakang Badranaya remuk-rempu kang dadi rasaku ing ngatasi lagi endah-endahe pepasian kelawan garwaku ing lagi mbobot ya kuwi Bathari Dresanala nanging keparengi Kanjeng Rama Bathara Brama kudu pinisahake aku kepingin nekseni lan ndongaake lairing jabang bayi gendong sarta angudang ambebisik talingane mawa sucine sabda saka Gusti ingkang nyipta jagat nanging nyatane ripalungguhan iki gagar wigar yen sampeyan pancen tresna kaliyan ingkang garwa sampeyan asih kaliyan anakmu nadyanto adoh papane sampeyan ora bisa ketemu ning yen mangsura nganggo donga puji dikir kidung suci mantra rahayu kula percaya niku mangke bakal dadi payung tumrape ingkang garwa lan ingkang putra supados dados satriya ingkang sembaga wirukama Gus Ulat mara sangarjana esma mira kamanungsan kasrepan tingkaing mungsa miran padha kadang
warahan tengaraning jurit kong maguru kongso teteka yobu tulo korban cerita turang ngesti perkata ingkang tuwaja lelayu cepet ana satriya bagus kamung ndingkluk nyawang karo ayang-ayange dhewe ngaku sapa jeneng lan saka ngendi Gus pambuh marang aku satriya Madukara jenengku Raden Arjuna ya Janaka wah kowe sing tak goleki ana parigawe apa iki barisan mburi saka negara Tunggul Malaya nampa perintah saka Wang Bathari Durga supaya nglunasi nyawamu merga sing dadi klilip mungguing netra satru mungguing cangklakan pepalang kasembadane Ratu Gustiku kowe aku ora duwe perkara kelawan Ratu Gustimu mbok ra idep cekak cukupe aku bakal nampa ganjaran sing gedhe lamun to bisa nugel gulumu Rodo mentap lir kinetap duka yayah inepe Dojo bang mawingo-wingo wengis netra kocak ngundar handir cetane kowe teka kene nemoni Janaka mung butuh waton sulaya apa adamu iya yen pancen wis gembleng lan kenceng kang dadi tekadmu ibarate kowe sing dodol aku sing tuku pira regane tak bayar kenceng ora utang ora semoyo bagus janji ra prayitna lair batin tangaku ndar merdiadamu ran jepat igamu nglayang nyawamu tak kuroni batangmu Meri
Oh. Waduh, mundur. Ah. Oh. Hap. Wedian. Ah. Ah. Oh. Oh. Hey. Ah. Hey. Whoa. Ah. Ah. Hey. Why? Ojo minggat. Oh. Ah. Oh. Ah. Wah. Ah. Ayo. Wah. Ah. Ah. Wait. Ah. Ah. Hey. Out. Ah. Wait. Lo ah. Wait. Hei, mundur. Oh. Hey. Oh. Hey. Ah. Ah. Wah. Sopo iki? Tambuh marang aku Petruk kantong bolong. Sopo kowe? Komandan Garbo. Praminggat hilang nyawamu. Ayo maju. Menang karo Petruk sembah hidri-hidran. Hah? Wedian bendeles. Ho! Hah? Awas! Ho! Wah! Hah? Hei! Ho! Out! Ho! Out! Awas! Ho! Wah! Oh! Ah! Oh! Ah! Ah!
Sopo iki? Preman popongan. Bagong aku. Alias glondor. Ayo, dengo sing dadi kondo. Aku pon kowe sing dadi pakan gagak batange. Ilang nyawamu. Ayo. Kelakon mati dening aku. Mati sumetneh. Ayo. Opo? Awas. Ho. Ho. Candak. Awas. Ngendel-ngendelke. Wah. Wani tenan kowe. Wani. Kendel tenan. Kendel. Yen nganti mati tenan piye? Mati mbok wis timbangane ning omah ya dioyak-oyak kredit. Ayo maju. Ha? Heh. Wong apa iki? Wah. Dedaya tenan kowe. Aku kok Arang keranjang katumu. Ah. Oh. Hai. Wah. Hop. Kali. Hop. Kali. wah kungkling ampuh men kungkling. Kok iso pusaka kok kon bali kok iso bali nalare piye? Kowe minggir ning kono ora panyitno kena pusaka kunantra coba lho kowe. Ho. Kali. Guru. Guru. Aku meguru karo kowe men iso ngendhaleni pusaka kaya kowe, Guru. Guruku digugulan dijak turu. Wedhus ora sida. Guru maaf, guru. Oh, gojekan kaya ngene murid kaya ora sudi aku. Maafkan aku, Guru. Aku kepengin ngendhaleni gaman kaya kowe iki carane piye, Guru? Jar Basuki mawa biya. Kelakone Panjangka kudu mawa hop. Bali. Iso kaya ngono, carane piye? Jar Basuki mawa biya. Kelakone Panjangka kudu mawa pangorbanan. Maknane Ngelmu ngiri larang regane, totoane nyawa. Waton kowe gelem ngetokke dhuwit 100 tak ajari kaya ngene iki. upama 50 no piye? 50. Gelem 100 ra gelem ya 100. Wis. Wis ora masalah. Yo. Oke. Iki asli ora iki?
Asli duit terbaru sing asli gowedi ngene iki. Wis ngene. Ajari guru. Ya, ngene, guri ngene. Yop. Sing sepisanan ngedruk bumi ping 3. Bar kuwi maca rapal utawa mantra. Bapa lunga tapa, simbok meteng tuwa. Sok yen lair dadi satriya utama. Hop. Bali. Grengone aku iso. Ndur. Ping 3 wae. Senengane kaya 3 ki ana karepe, kelahiran, kemantenan, kematian. Siap, Guru. Maca rapal. Bapa lunga tapa, Terus simbok ditengi wong. iya, Semil kleru. sing kleru ki lambemu kuwi ora. Bapa lunga tapa simbok meteng tuwa sing lair dadi satriya utama ora. Rapal iso kleru lho. Siap, Guru. Bapa lunga gedruk bumi sik. Oh iya, Ding. Wah. Bapa lunga tapa, Simbok meteng tuwa. simbok meteng tuwa, Sing lair sok yen lair dadi swatama, satriya utama. sabda utama, Satriya utama nyuk. satria utama nyuk. Ora nggih nyuk. Baleni. Bapa lunga tapa, simbok meteng tuwa, sok yen lair dadi satria utama. Halo. Hop! Berhenti. Bali. Oke. Oke, baby. Aja gleleng sik ora. Lagi sembalene pisan wis gleleng ora. Bapak lunga tapa, simbok meteng tuwa, sok yen lair dadi satria utama. Wow! Bali. Bapak lunga tapa, simbok meteng tuwa, sok yen lair dadi satria utama. Hop! Agak ke depan. Oke. Ke depan lagi. Oke, baby. Turun ke bawah. Iya, nyampluk gareng. Bangka. Rene. Nggur ngelmu ngene larang regane. Kuwi entuk-entukamu. Angger komersil ngelmu kok nggih apa ki ngoyak materi entuk-entukamu kaya ngono kuwi. Iblis lanat muksa. Wapure kaya ngene muksa ora.
Pandhawa tata gati wisaya indri. Awas. Ah!